Singna. Keren. Kok ap ketiban bulan. Lanjur biasa batu teh. Astu. Niku wonten wulan dawa. Neng endi wonten pangkon gula? Duh. Bulan kok tuh tiba ning pangkonmu? Nggih. Lho, gede apa cilik? Ngimeng sepiring wonten sendoke. Oh. Bulane nggih. Lan kula ajeng niku terus saring niku aring singna. Gini kaya kemok kumun biasa ngomongnya ya niki kok. Tapi sih lagi juga cocok di sebrak bae. Wis aja kok eling-eling buat kamu. Nggih. Gini ku bojok terus sama masak ning kentakan toya jadi ku pentak lah tekan banyu nentau lagi ku sekolah nimban ku timbane pedot jadi ku terus nggih. Lanjut niku wonten swanten sing ati-ati lho gareng kok ketiban bulan. Jur. Kula terus kandel. Kandel kok kula lajeng ngimpi ya niku. Nek kuwi mau niku tak swanten sing kula ngimpi. Ngimpi apa? Kula ngimpi anu niku dicokot kebo ya niku. Ngimpi dicokot kebo nggih. Kebunnya lanang apa beda? Kenapa ngimpi dicokot kebun itu jalur asli orang bodoh? Ya, ngimpi di... Mengko bakal tak ngerti ini impenmu. Nge. Ketiba bulan, yuk dicokot kebun. Dan itu, anu kebunnya kebun jalur. Oh, kebun jalur. Niku baca bener kenapa niku? Yen kebone kebolanang, kowe arep ilang rezekine 40 dino. Ning yen kebo wadon, kowe entuk rezeki gede banget rezekine. Ngene ku, wawane kula tinggal saking kebian jalan lan kula caketi buntute kula dedet kene kok ketinggal wadon ngene niku. Ngene niku ajeng pekantuk rezeki mbok antarane ngene. Wis kowe tak ngerteni. Anu aring kepripun? Bendaramu Bratajaya. Ngerti Bratajaya? Ngertos. Jeneng liyane Bratajaya ki sapa? Nggih, liyane Bratajaya ngene ku Fitri niku. Bratajaya ki Sumbadra. Nggih, Sumbadra nggih. Nggih ngertos. Kui ilang, ical, iya. Minggat nampak, anu tolong tiang aja niku. Digowo ratu soko timbul petahunan kang Jul Prabu. Pandu Pragolo Sekti. Oh. Cemipun. Bisa neke cekel. Segoro kiombo. Yen disilme kiangel. Lagi aku mungkin kayangan dibaringi jimat Jolo Sutro Tampang Kencono. Nggih lah jeng, kowe ngerti katiasane. Ngine ate mireng niku Jolo Sutro Tampang Kencono niku anu nggih balangaken wonten segara nggih saged sepalit segara yen niku. Karena nggih balangaken teng Blumbang iming ambal seblumbang aja niku. Balangaken teng Leng Semut nggih ciut kadang lain semut ini ku terus ambak purun ciut purun ini ku. Oh. Bener mungkin leres pemula anu sekolah kali nama Semar ini lanjut aku dipari ngambil Jolo Sutro Tampang Kencono lajeng upama kau tak utus sebabe kau tak kongkon jubuh karo impenmu ketiban bulan dicokot ngebawa don. Lajeng aku tak meter marang kebejanmu. Lah mungkin de gue manut. Nggih manut nyeman wong lan kan manutan gula. Neng sing ati-ati. Kersaning dewa. Yen nganti Jolo Sutra rusak.
kowe bisa dandani nggih mboten. Aturan iki kondur marang kayangan ning sing ngrusakaken jol sutra tampang kencana dicukut nyawane. Sing mendhet sinten pukulun nyawa dipati dipendhet sedayan apa mboten apa nyawane jadi pendhet sedayan gumantung nang mundut cekak ego dipateni nek menawi jal sutra niku anu bedah kudu dipateni sing ngejai sinten durung tak ngerteni kowe Purbawaseso sing maring pidono ki aku nggih. Neng upama kowe ndeke bejan Pandhu Pragol Sekti bisa kejabruk jolok, bisa kecekel, bisa ngerebut bendaramu Bratajaya, kowe bakal tak dadekake ratu nolo garek. Pamong Mitra Kinace ing sa somo Yen legowo Loro iku jadi pun sakitnya pengpandung ngerebut Gusti kula Bratajaya kula sing dadosaken ratu yo wonen pundi jan ora tuku toprak tak dadakake ratu yo mbuh ing ngendi mengko ning yen panjen ora bisa nyekel malah ngrusak dolo Purbawaseso nang aku apa ndak tugel glune apa bedah wetenge gumantung aku. Bi, nolok garing. Bi, kapehin dati ratu opora. Nengi sih, kayaknya nih, kibat ke garing. Ini ngomotan kali, ambil kata cinta-cinta nih, niku. Kula kepengin ngetinglaken dharma bekti kali Gusti kula aja niku. Wong kula urip nih. Madang kula bareng. Griya kula rapet. Senajan doyong etan di cakak singkulon aja niku. Lajeng ulat tilem anget jawah buatan kebocoran engang nyenengaken penangaken urip kene iku bendara-bendara kula. Kula mboten saged napa-napa kula ngadeng ngetingaken dharma bekti lelabetan kalian bendara-bendara kula. Menapa mali kula saged nyepeng pandung kula dadosaken ratu. Wong kula nyepeng pandung mboten dongkosen napa-napa mboten napa-napa. Bismillah kula jeng biantu bendara kula. Gareng ban kados kantong. Raming gawe seping pamrih. Mboten dadosaken ratu, mboten apa-apa asal kula saged ngrebut bendara kula yen niku.
Mereka tuh kantong latihan ya ku disangoni jini ku. Gareng boten jini ku. Iki tampan ono, jorot utro tampan ono. Pelulang Rineka Jonggo kandar pe nuron sabina kang ayae ayayo sana saking dari monto tuing kuno Cicemek pamwita Sabina Kakayae Tio Pujong kakanggi Pancasila Pasaring Negara Menutok Tio Tetap apa niat ingsun bakal ngatokake dharma bekti mring bendoro bendaramu nggih niku netepi dharmaning wajib niku wajib kowe mbela atur bekti kan bendaramu nggih cara kula ngentekat nggih utusan ngadil niku iya sing ati-ati temenan kumatok ben nggih apa kematos. Enggak lagi pernah kebendar kan? Kata enggak sebentar kan? Kata mangkat. Aku tak ngamata mati. Kue sokok dhuwur, ninjo sokok kaduan. Gee, ini nih kuas tu. Kue bukan aja golat kodean, bukan aja golat kepindah di ratu. Kue kepindah golat bendara kue dengati ketemu. Ini kue kepindah di mali. Ngetepi darmane wajib. Dadi utusan yang ngadir nyun pangetu bendara. Jalannya rusak ini dipateni. Ya apa dipateni ngurung mangsa mati ya mati ya.
Anggap pancen urung tong tulis sing uripku jalan nendilalah mesti ora rusak. Maling ketemu bendaraku ketemu. Ngedanu biasa jalan iki. Biasa jalan nang tamane tanggane iki. Selamatlah, selamatlah. Anake nyongan lagi semukere. Bojone wis oleh 7 bulan maning. Gerana cilakane nyong priwe nyong. Ayo muga-muga nyong bisa ngetokaken dharma bekti karo bendaraku. Bisa nyekel maling. Bendaraku tak rebut gawa mulih. Nang kono, mengko. Mrita kecut simbar toya iya sakunine wong ayu gregetna ati gemang mbok di Lombok klambi bundemen cekak nora ketang dadi batur dengan kebias pepe one bener sing jenengane segara kuwi klebon apa bae mesti dibalek namaring pinggir ki wong nang kisik karena wong pesir gebyah pepek kecemplung bali baturi rob mas ro aku gemang kita kecangkol aku gemang mbok dewayu mundak dadi keloro loro luwung ronda sak lawase urip ngono bae banjur bingung jam pintu mangkat yang ngene rasane wong ati more warawiri golek kampen peran durung entuk kursus
susu sokal pamu iku bisa kanggo tangga eng Udul dingin aku dul yo kena mesti kena ge mesti kena ge sukses nekat tak los nanti entong roleh tambang sukses entong tenagane karena orang itu yang nyong dewa sing entong tenagane hop ki segongan maning pangkur mesti kena ganti ganti tak kepat Nimas Ratu Kalinyamat Yup! Yup!
dening bedah. Bedah ngowak-ngowak. Dening bedah bolong. Aduh, rusa banget. Aduh, jalannya jalani tepuk, disili akan. Apa yang ingin nyong kan mati enggak nih? Anu pedot seramat benyawa siji anu ambe banget pedot seramat iki nolok garek angin ngibetan piye-piye kenapa orang kengin apaan ini beda papak mawak janjinya aku lagi dipateni mangga ini aku mau niatnya aku mau tenaga kepindah di ratu mau tenaga ngeliat kodian sing ageng bismillah tetapi dharmani wajib dan tiga bulan barang aja ini menami anu telas umur kulang si marah mawon asal kurang meling meling apa? Meling bulan saya di patah ini bojokulan aku pun pitung bulan nggih anak kula sok semu krek enjing-enjing dereng sandingi sekur nggih mesti nangis niku bodohan darane lah darane sesama Prabu Jaya iki Purbawaso diatur dening aku ndara gadot nggih kudu sampeyan tepi janji niku nyurayani janji ning dhewe mungkin malah salah nutupi wong salah tumut salah niku nggih mangga kula jeng tekethok gulune wangga aja dibedel wetenge nggih mangga tekethok gulune mangga ning ini aku ampun nganti mati dong ini aja niku ipun wa prabu wis kau ingin ini sepuluh kena pakai ini jadi kesaning dewa ngerusak ke jolo kudu nompo pahukuman menopo pun gareng walaupun pejai ora ora dipateni ini gareng
mangsuli reng. Anu kumpul bore ini kula mumpi kumpes perper anu jujur kula. Jalo pe ora teyek. Nene. Aja kawistara mateni Sinala Gareng ikang iku bejan-bejan Deja Cilaka. Gareng jukut. Kowe mumbul muluk mengko ning sakmadyaning Prahara Gorawalikan Gareng cemplungake. Gareng cemplungake. Dipun cemplungaken yo. Iku ora ora sing do mati. Ondene mengke sakdoning Prahara Gorawalikan kelelep dadi patine entong tur sing uripe nalika Gareng. Bojo kula, anak kula sampe lupa. Timbang ampun tening nggih. Nggih sedasa sampun menduku sementen nggih nurunaken juragan bangsa. Yo. Sing hati-hati. Nggih. Ambil temukan mriki ngono. Lambake inggil sanget mungkin kleprung nggih bles. Ora. Ora tak cemplungake. Tuan orang Goro-goro ruh goro gurnito Pangiro jagat godong kinar yorumambe. Come back.
Goro-goro sesarengan jaman genti alam kita ndalengi padat padat nem gentos ngangge padat songo. Cuma pak ing goro-goro yekti ngerusak jagat. Ingang badhe wonten goro-goro jagat ing ringgit sana jagat ing menuso. Jagat kapar bawan sungkawane pun mulu sumbu jimat urip pamung sejati menuso bebundeling jagat. Tandraning jagat ingang badhe wonten goro-goro. Katarios saksuti ngarko guman pering ratri, sak jering ratri dening wonten ingkang cenarios. Amung sang sitrung kamijil saki imbanging cakrawala arsa mrabawani jagat. Sideming goro-goro jemuduling, jimat urip pelucumbu, pamong sejati ki Badranaya. Ki Lurah Petro, ki Lurah Bawor. Duk nalika samono ki Badranaya lungguh mengkruk-mengkruk kaya angkruk mengklik-mengklik kaya dingklik megogok kaya cenggok tansah ngenget-anget sumpenan ingang duk nalikane dalu. See you.
mirip kembang bopong. Bang rayungan Sekar gadung sekaring tawang.
jumenglung srutri balimbalan lesung jumenglung mana termalungkung lumandang ngabe isang jati pelang disan tok tok beng tok tok dung tok tok beng tok kegeguk-geguk sak bulito mel-mel ilanging goro-goro no tejo ngelai sunduling awiyat gebiar-gebiar madangi jagat saya tejani kegodongan dudu tejani satu galak sanes tejaning penditokang lagi ngentu raketapane iti puniko tejani pun kiluras marjimat urip namong sejati menusuk bebenuli jagat engkang lagi kembeng sungkawa yektine pawartos sumebar nala gareng ngejo labet bendoro lampai pun lepat ngirisak jala sutra tampang kencana duk nalika sak manten ki badranaya alok-alok anak ingkang sami dumugi Petruk kalian bawor lae
Bawor Petruk mrene do kumpul. Udon-udon pinemu apa ya? Dinyatakake. Aja mung tuku jere adul ndean. Gareng adimu ning ndi? Elah. Anak lanang yen nyawen iki padha ngajak kendel netepi janji nalikane sore. Bundutan lagon diaturi yen wektu gara-gara wektune akeh. Bawor witru 10:10. Lekku nyemar karo Eding karo putuku. Ora-orane aku ora saguh mayang sewengi. Diselap putuku margo kersane bapak panitia. Nalika ramu ing notok rembuge paleding kaya kang wayah. Yakut akib ganta. Aku nderekaken mulane ing mau putuku sing miwiti nganti tekan arep goro-goro. Yo akeh kekurangane. Wong nembe ping pat mayang sak wengi. Ayen aku yen diitung-itung wis ana swidak loro panggung. Swidak loro taun, saben setahun pirang puluh lah yen setahun 40 panggung wis ping pira atus-atusan. Ayen putuku nembe patang panggung layak. Aku ora ngalem karo putuku, cekel wayang wis lumayan. Ya urung apik neng wis lumayan. Sulukane wis genep. Kondene mandan blero ora apa-apa. Tembang-tembunge wayang urung menjiwai. Wayang telu suarane siji. Ora maido umure nembe 17 taun. Ini senajan nembe 17 taun wis sering karang-kereng. Muga-muga genep yen panjang umur nganti 20 taun mbok menawa gondange wis bedah. Tapi jaman mriyen iki wong tuwa sing ngendika bujang durung ngagora-gori. Ayen tembung ngagora-gori bar ngagora-gori biasane suarane bedah. Muga-muga pinaringan panjang umur. Nolo garing tak emu damu seng soyo nelangsani tumrap atiku. Ewa sakmono aku pari kedah netepi janji nalikan sore. Kulo nyuwun larasan pelog. Pundutan lakon saking Grendeng, saking Cilacap, saking Kroya, saking Buntu, saking Bandar. Meniko lebet pundutanipun bapak-bapak ingkang boten rawuh piyambak dipun dhekaken kalian penggemaripun ngantos setunggal truk wonten ing setunggal pikep badhe kula aturi lagu ingkang kapundhut wonten ingkang aku nonton pagina nang dindi metakai tak angkati ora ketang sangunen tong ora papa asal nyawang Sartini. Ngaten iku ngantos kula mireng nggih kula aturi Sartini. Monggo Bu Sartini kula aturi jemeneng. Lagunipun napa? Yen entamang ana lintang napa wuyung? Napa-napa monggo asal didamel gambyongan. Mangke menawi sampun bari tuntas dipun damel kendangan seragenan. Panjenengan lan joget kali mesem. Ning ampun meseme ampun kebangeten nggih. Napa malih ingkang sami mirsani wong kula mawon sing dalange aja dhewe aku wis tua.
iringanipun Mas. Ngadek gendangnya baik kami totolen. Badannya kan apa? Bu Sartini, Bu. Ngaturi esemu. Napa? Esemu. Esemu, nggih. Sengsaya gumebyar margane wis lunas. nggih monggo. Esemu kawiwitan, Mas. Thank you.
Tur suwun. Mbak Sartini, Mbak, monggo.